jaya jantolo jayati untuk cari bangga toke batul kali sisi muatan kali kulon yo kali dan tekan mata jurnan tari saiki ngaji beso yo ngaji kok bisa jadi wong bukti Dipipit pasukannya. Andes meneh. Cuy lho. Oi. Hae. Tas kekompakan. Iki anake sapa to, Mat? Hah? Iki anake sapa? Anake. Aku nguyuh dikendel nguyuh. Lah kok iso? Iki. Kowe pengen delok kon Andes po? Ngono Andes ngrungkel ngono lho, Dik. Ora maksudnya ki klosete yang ngrungkel. Gose. Sabar. He, ha, ngene ya. Oi. Ayo, Mat, salam sih, Mat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Alhamdulillah. Nggih. Awak dhewe bengi iki tekan ndi, Mat? Tekan grojogan. Iya. Wis ping video iki ya. Heeh, video iki. Video iki ya. Awak dhewe wingane maca ireng, Mat. Aku mau diatel. Gatel. Delok gatel pancen ngene. Wis. Wek Kulite klothok. kasih ta. Iki anake sapa kadang? Wek, ora apa-apa. Ora, ayo kadang. Ayo. Ora tak supiti ora. Ayo. Aja. Ayo kadang sik. Ayo. Wek. Iki malah padha aku iki. Lah kok iso? Rumangsane untune padha. Ha iki loro tok sing maju. Ayo, padha aku papan. Wah, buat kokean iki kok. Ateli we. Awak dhewe niki ya. Apa wis? Luar biasa. Wis kepinu jare. Wis pinu kayane. Sampun PW nggih. Posisi enak. Wis enak kaya. Wis teol kaya biasane. Halo, Mas. Aman. Yo, awak dhewe iki acarane apa, Mas? Acara. Oi! Sor! Hae. Nah, mana to? Iya tunggal dene kok, Des. Aku ya milu kono. Sor. Oh wis. Oh iya. Jadi acarane sor. Oh. Aku bari-bari, Mbah. Ampun ngomong kok Berarti awak dhewe iki menyalurkan gending, men. Kok iso?
awak dewi pertama udah do gendeng wes. Ketemu dewek rong dhewe udah gendeng wes. Lah iki pasukan gendeng kabeh udah. Lah, ayo. Wes, saya dirutase wes. Koyone ra mumpuni dewek Lah kok wes. iso? Ayo ora masuk. Masuk. Ya wes dilanjut sih. Yo. Yo, Yo wes. komandan. Siap gede Mas. Luar biasa. Yo wes. Ayo terke sik kana wes. Heeh. Komandan siap. Siap. Iki komandannya cilik-cilik ya. Heeh. Ora apa-apa. Siap. Ora masalah. Penerus Mas. Hah? Penerus. Bener. Heeh. Iki. Ayo. Ayo apa lagune? Rukun Islam. Iya. Rukun Islam ono piro, Des? 5. Siji, Syahadat, Loro. salat, Telu. zakat, papat. haji. Ngene terakhir haji deh. Aku sing papat rada lali. Iki mek Ramadan kok, heeh. Kok ilang siji? Aja ngono di sini bakal. Biasa Mbak. Oh, bakam ki yo. Bakal. Sor. Karepe sar. Ayo wis dilanjut sih yo. Ben rada gayeng sih. Ayo. Ayo Brokoto ngaweruwono rukune Islam yo iku limo Salah loro rukun kan siji bisuwa sira lawan ngaji ape pitote lakoni salat kabeh telune bayar ya ape palosono ing wulan Ramadan kaping 5 lamun puasa ini negeri Ramadhani kalau ajemi nama Islami agama Islam sudah lakaran asal jauh dari pangeran Ngageti, gerane ngageti aku nganti kepentut ya. Piye, Met? Apa ngene ya? Waduh. Macet. Iki ana ngudune barang kok. Aku yo Ana kangen awak dhewe karo pisan. Lah iya. Wes, Ngene Met. kuwi. Yo. Iki ana Piye? kreasi anyar. Heeh, napa ning? Iki sing garap kok wong kene kok. Heeh. Iki. Nek iki lek sapa? Ndi? Piye? Lek Nur. Ayo jenenge Ayo. Pak Nur. Aja ngasih kalah, Met. Nur Rohim. Lek Nur. ora ngono-ngono kuwi Alah. ketok tuwa nek kok lalek-lalek Rupanya wis lek Nur ae. oh Wong anake papat tok Papat bareng kabeh. ndok wae. wela Lek Nur kuwi Kayak bojone ora trimo ae lho. diator. Diacor. Rutune diator. Lah ya. Subur. Ah iya to, Mat. Yo. Diator to. Nggih. Iya ora? Iya. Ya coba wis. Pokoke awak dhewe aja ngasih kalah karo Mik, men. Aja kalah karo Mik. Ngono wae. Ki muter lagu. Ayo. Lagu apa? Piye? Riko. Iki kayane bibite ngarep, men. Lah napa nek? Ketal iki napa? Manuke lara apa piye? Kaya bar supit wae lho. Marep rono. Hah? Oh manuke nono. Marep rono. Marep rono. Ora di manuk. Mbuh, oh nganu, Met. Apa? Njaluk lagune nganu, cinta apa pokoknya sing awak dhewe iki Cinta mulia. Nah, Heeh. sepasang batune jatuh cinta. Alah. Antara. Ayo, Riko, ayo. Yo. Ayo lek ready. Ayo. Ayo. Yes, Iya. ikone lain lagi ikone. lagune kuwi Iko. Cinta Mulia Sepasang Ya. jatuh cinta. Sarung baja jatuh cinta. Iya. ora kowe iki nek gandrung lu pol senenge to kowe Hah? kok pol senenge to oh Ayo. Oh nek Mas Nur gak buka ayam lah ya Mas, coba dhewe Des. Ayo.
Ayo, ini. Malah cumi Ayo. sepatu jinjit. Ora masalah, Met. Awak dhewe kok ning kene. Ayo. Mosek aku ya tak toto sih. Piye? Jare men padha. Adan, Met. Adan, Met. Adan jarang. Hadir. Ngono to. Ya bada ya badi ya mayiti. Lalu nek Lah piye jare? hadir. Ayo. Ayo tondo, Mbah. Iki kan salam ora? Hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bene, Mek. Awak dhewe ning Saudara-saudara YouTubernya Indonesia. Apa? Oke, iki ngomong. Tak Dan juga kita bacakan pertama-tama panjatkan puja-puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang telah melimpahkan kita rahmat dan hidayahnya kaping kalih jabutan nyawa kanca siji. Aku ora iso pidato. Kowe iki koyo Islam. Nek ngomong sing becik jagong. Jagong sinten nah. Mudun. Mas, do nigo kabeh, manane nigo kabeh, manut Randes. Manut. Jagong. Aja ngasih jodok, ndoke metu. Ora iso. Luweh. Ayo, Met. Kaya supporter. Heeh. Awak dhewe ning kene, Met. Sor. Ayo. Malah mari-mari mumet nang ngene. Lah kok bisa Awak dhewe piye iki? Arek matur apa? konsepe piye? Konsepe piye iki? Awak dhewe sabar, Met, Nggih. menghadapi kehidupan. Yang begitu bergunjal-gunjal. Sik, Dik. Sikile mudun. Yuk, tek, temblekke. Saiki miru arahan dari saya. Des, Nun, iki ini kono apa? kita kon miru arahan Kono dari. apa? Ya kok saiki dadi tarian. Di Oh, pemanasan. meh hadrohan. Set, sikile. Sikile. Cutang kok ireng kabeh. Alat Kenapa? rewet. Duwe sikile digite dawa. Lah ora jangan rekod ngece we. Yo. Idoni. Ngono kok nesu-nesu. Yuk, tangane kene. Yo. Aja ngono. Nah, Ayo Mas yo, manut Mas Randes. Lalu, dang tak. Tola al-badru alain. Kok piye Bu Ustazah? Gula idoni. Sik, berani. Ya. Satu. Kowe rono sik. Rono sik ya. Iya. Bareng milu kabeh. Nek ora kok gedel lho. Yo, manam jupat dak. Anak apa digedena? Apa Ayo Mas, diroke Mas, ndak loro ati kae. Apa itu? Priye? Oh, priye? Ki anak buahmu wae meneng wae. Iki masan duwe penyakit gedelen kok. Piye? Ayo, baleni sepisane. Kudu Ya. gelem. Yo do ditiroke, mono le. Tuwek nom milu kabeh. Ayo. Tuwa ngakon-ngakon. Ayo. Arep mulai nih. Aduh. Apa Met? Wong awak dhewe iki kerja, Met. Yuk, manang jupat. Dak. Ngetak. Tola al-badru alaina. Sallu ala Nabi Muhammad. Des. Oh iya. Kuwi sing nggo klambi putih. Hah? Kuwi sing nggo klambi putih. Kayak tengah ngene iki. Cepet. Apa? Sing nggo klambi putih iki. Tengah Kon melu tengah, heeh. Kon melu Cepet. tengah. Heeh. Ayo Mas, milu tengah Mas. Yo. Ayo. Oh, woi. Iki. Endi? Iki lho. Nah, Nah, kon Tengah. nang tengah. Heeh. ayo mimpin Riko. Ora gelem. Des, Dalam. karang mono rado manut dikit-dikit Des. Wajib Ganti. dikit. Heeh. Ayo. Kon Kadek, kadek wae. kadek. Ora do manut kok. Heeh. Yo. Ngadeng ndak gringgingen. Yo.
Ojo sira banget banget gonmu bunga ana donya malaikat curupati lirane marang sira kowe kire malaikat arep jabut ngalira kowe jabut anakane lawe kang banjur tangan karo padha aku iki sadermo kowe ora kena sedaya aja sira banget banget jatuh bunga ana donya malaikat kurumati diraline marang sira kowe kire Ayo, siap. Siap. Pramila mangga-mangga. Go! Yo. Ganti neh. Bi, anu, sulingnya balik. Kidul kae apa manuk bala dewa makanane apa ode-ode Jawa ayo para kaca taat prekakomo supaya urip tetep bisa mulya kidul kae apa manuk bala dewa makanane apa ode-ode Jawa ayo para kaca taat prekakomo supaya urip tetep bisa mulya. Bi, berhubung. Apa kuwi? Orang minggu. Oh, kebunnya orang betul. Si, Anda cuma keberana sih. Bi, sulingnya balik ke Mas Nur sih. Sulingnya enggak tutup. Kata. Ora tahu dia bisnis. Ora tahu dia gatel. Lintang
rada mikir dikit ya Mas yo. Yuk, joget rada mikir dikit dan ganggu Pak Andes ro komen. Joget rada mikir dikit Mas, mikir dikit.